warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah salatu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Panjenenganipun para sesepuh disepuh dalah aji sepuh saha kasepuhan ingkang sangat kawula pundi lan sangat kinurmatan inggih kawula Jumadaka boten ngarsa jengan dika sedaya inggih menika minangka sesulih saking paguyuban seni jaranan Satria Muda ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bobo Darwanto saha dipun pimpin panjenenganipun Bobo Karmono saha kaasuh panjenenganipun Mas Indra Hermanto saking dusun Somawangi padukanipun Kali Benda. Salawat salam konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun antu-antu sabangetipun benjang wonten ing yaumil kiamat. Allahumma Tresno pinsat kawudangan samenika kawula badhe anglesanaken hajatipun panjenenganipun Bobo Jasimin sakaluwarga ing sekawit gadhahi pangandikan gadhahi pangunek-unek pramila sedal samrika wonten ing siang menika badhe kawula lesanaken ananging ngobene anggenipun kawula ngabulaken iki latihan wonten sisip sendiri boten pas injih kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Para pamirsa menika luar badhe kawula wiwiti sampun kantos terus ingkang pernah sepuh utawi ingkang pernah anem ingkang sami katur pinara lenggah wonten ing papan sakmenika kula aturi sineksenan kula niki sinambut nglesanaken hajatipun Bobo Jasimin sakaluwarga anggenipun pasang galang waliman pasebrakan Kupat Luar sepindah kangge sarana nuwun dhateng Gusti Allah subhanahu wa ta'ala lan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing sekawit nalika rin panjenenganipun almarhum Bobo Suwiryat almarhum Bobo Suwiryat inggih menika ndhawakaken pangandikan utawi ndhawahaken wiraos menawi ingkang putra kagungan putra utawi panjenenganipun Bobo Suwiryat kagungan wayah mijilipun kakung benjang menawi dipun islami menawi dipun sunati badhe dipun nanggapaken ebrik pramila wonten ing siang menika pramila sasampunipun titiwanjenipun dipun sunati wekdal samrika badhe dipun gelaraken
injih menika ngawontenaken walimahan injih menika bantalan soho menika gelaran utawi beras kuning lan ugi arto lan kupat luar menawi katondra injih menika beras kuning mangke kupat luar kangge syarat sarana nyuwun lubar luar dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala lan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam injih punika ingkang dipun suwun kangge mbeteni babane batin biyange batin sedereke sekawan gangsal banjer sejawining kikis salebeting kikis sajawining griya salebetring griya sedaya dipun beteni mbok wonten salalopatipun Bapak Jasimin boten namung badhe nyuwun pangapunten injih menika wonten gelaran utawi kelasan menika badhe dipun gelaraken ing wekdal samnika sampun dipun lampahi sampun dipun gelar bantal ateges menika sampun batalaken wiraosipun Bapa Suwiriyat dipun lampahi wonten ing dinten sakmenika. Ing mangkenipun sasampunipun dipun sebrak wontenipun kupat luar dumawahipun wonten kiblat sekawan. Injih menika kangge nyangoni utusaning naga sasi naga windu saha naga taun sedaya dipun beteni mbok wonten salalopatipun panjenenganipun Bapa Suwiriyat sakaluwarga boten namung nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun lan ingkang dumawah wonten ing kiblat sekawan inggih kangge beteni kaki dampul awan nini dampul kaki semara bumi nini semara bumi ingkang dipun suwun namung supangat ganjaran lan kawilujengan mbok wonten salalepatanipun dhateng Gusti Allah injih badhe nyuwun pangapunten wontenipun ampar petak batik abang ijo injih menika batik ingkang ampar tegesipun kangge wadah sampun bingilas sampun sampurna anggenipun mangun bawele wisma dene batik abang menika nggambaraken cahyanipun Bapa Bapak Jasimin sakaluwarga sampun sumringah kados dene batik ingkang abrit punika ijo menika gambaranipun tanem tuwuhipun Bapak Jemirin sampun ijo riyo-riyo ingkang dipun gayuh namung berkat wangkas waras dene arta menika kangge netepaken ing dinten sakmenika dipun lampahi nyuwun lubar luar wiraosipun injih punika nanggap ebik satria muda pramila panjenenganipun Bapak Darwanto ingkang sakmenika ingkang dipun dadosaken utawi gelaranipun injih menika nanggap ebike Indra Hermanto saged lubar luar wiraosipun abatu lakoning barat angin ala ili tanito yamli saged kabur dening barat angin saged kabeto keli dening toya mili saged lubar
luar wiraosipun Bapa Suwiryat ing sampun dipun lampahi ing dinten sapunika. Wonten Drubala wonten grumjang-grumbyang saking wetan tunggangane Kanjeng Nabi Rasul. Wonten grumbyang-grumbyang saking kidul tunggangane Kanjeng Nabi Rasul. Wonten grumbyang-grumbyang saking kilén tunggangane Kanjeng Nabi Rasul. Grumbyang-grumbyang saking ler tunggangane Kanjeng Nabi Rasul. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sayyidina Muhammadin wa ala ali washabbihi wa barik wa salim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan nanginin, hamdan lawi majidah. Ya Rabbana walakal hamdu, ya kamil sultanik. Allahumma firli dunubi li walidayya warhamhumma kama rabbayani shaghira. Allahumma firli wal muslimin wal muslimat wajal sifurimal amali dini robitin lana bil khair wa ya khairona birahmatika ya arhamar rabbini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inni a'udzubika min jadil bala wa taqisika wa su'il qada wa samsitin ngalamin nada. Allahumma inni as'aluka selamatang hidin ngafiatan dari jasadik wa jinjatan dari ilmi wa tobatan dari rezeki wa rahmatan ba'dal maut afil ngalangin nafis sakaratil maut wa najatan minan nar wa ngapun minal kisah birahmatika ya arhamar rahimi. Subhana rabbika mijati wa ngajasipun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.